Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa madana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi fid daraini amin. Ila hadratin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa jami' ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin wa sahabat tabi'in wa jami'il a'immatil mujtahidin wal fuqaha wal musannifin wal hufaz wal muhadditsin wal qurra mufassirin wa jami'il awliya'il arifin wa syuhada's shalihin wa rahimah syayikhina wa ustadina wa muallimina wa abaina wa ummahatina wa jadadina jadadina Muhammad wa akhwalin khalatina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa khususan ila muallif hadzal kitab Sanusi wa usulihi wa furu'i wa talamizi ridwanullahi 'alaihim ajma'in. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wa kadza yastakhilu alaihi al-ajazu am mumkinim ma. Sawiti qala al-musannifu berarti kitab akidah. Namanya kitab akidah. Syarahnya namanya Ummul Barahin. Wa kadza lan kaya mengkono mustakhil, yastakhilu mustakhil alaihi ing atase Allah. Apa sing mustahil? Al-ajazu apes, tidak mampu. Mumkini ma, saking barang mungkin apa wae. Saking barang mungkin apa wae. Mumkini ma. Qala syarih. Qad arafta temen wis ngaweri sapa sira anna qudratahu sak temen kudrat Allah tabaraka akeh kebagusane sapa Allah wa ta'ala lan maha luhur. Maha luhur artinya maha suci. Sama Allah iku wahidatun siji. Kudrahnya Allah satu. Kemarin kita terangkan wahdaniyah. Berapa kudrahnya Allah? Satu. Mampu segala-galanya. Ammatut ta'alluqi kang merata hubungane. Gawe langit ya kudrah itu, gawe semut ya kudrah itu. Bijami'il mumkinati kelan sakabehane barang mungkin. Idz law ikhtasat krana lamun dadi tertentu apa kudrah hanya khusus bibadima ing sekabehane mungkin sebagian mungkinat iso gawe langit tok ning gak iso gawe srengenge umpama duna badin dudu sebagian laf taqarat mongko yektene butuh apa kudrahnya Allah ila mukhassisin maring wong kang agawe yang membantu yang menolong. Fatakun mongko ana apa kudrahe Allah iku hadisatan anyar. Wa huwa halih utawi takunu hadisatan iftaqarat ila mukhassisin fatakun hadisatan itu huwa butuh yang membantu. Akhirnya kudrahnya Allah itu anyar. Iku muhal ala maulana ing atase Gusti kita tabaraka wa taala. Titik. Falawit tasofa mongko lamun bersifatan sapa Allah mempunyai sifat bil ajazi kelawan apes
Ittasofa. An mumkini ma saking barang mungkin apa wae. Lantafa am mumkini ma ngene iki ya kalau saya tanwin mumkinim ma. Nah, itu enek sidae. Lantafa mungko yektene sepi. Yektene ora ono. Apa al umum merata. Al wajib kang wajib lil kudrati keduweni kudrah berarti kudrahnya Allah tidak merata. Nis gak merata piye wayal zamu lan tetep alai ing atase intifaul umum. Wayal zamu lan tetep alai ing atase intifaul umum tidak merata. Apa nafyul kudrati ora anane kudrah berarti ya gak kudrah aslan babar pisan. Karena dikatakan hanya mampu sebagian berarti dikatakan tidak mampu sama sekali. Listihalati ijtima'i dziddaini. Krana mustahile kumpule barang loro kang berlawanan. Apa apes karo kudrah kumpul dari siji mustahil itu. Sebagian mampu, sebagian tidak kumpul jadi satu itu mustahil. Kala saya entek wisan yo. Ini nerangno mustahil Mas Yan. Nerangno mustahil belum sampai menerangkan argumen-argumen. Cuma tadi disebutkan sebagian argumen. Nek Gusti Allah mampu sebagian berarti namanya tidak mampu sama sekali. Karena masih butuh kepada yang lain, berarti baru. Belum membahas masalah dalil. Ini membahas masalah sifat mustahilnya. Qala al-musannifu. Ini kebalikan dari iradah sekarang. Wa ijad ijadu syai'in lan mustahil apa ijadu syai'in. Ngono iki nih. Mewujudkan sesuatu minal alami dari alam iki mustahil mewujudkan alam-alam ini ma'akarohati sarta dipeksone Allah. Allah terpaksa. Itu mustahil. Mewujudkan ini karena terpaksa. Liwujudi maring onone syai'in harus terpaksa mewujudkan si A, terpaksa mewujudkan beras. Au adami iradati bukan au ya. Ai adami iradati tegese ora anane kersane Allah taala. Lahu maring syai'in. Allah terpaksa membuat ini dipaksa atau bukan kehendak Allah membuat ini. Itu mustahil. Siji. Au ma'adzuhuli ini kedua. Au ma'adzuhuli tadi terpaksa, ma'akara terpaksa. Ai adami radati. Sekarang au ma'adzuhuli utawa sarta lali sakwuse ngerti namanya zuhul. Yang kedua ini namanya bukan kehendak. Siji terpaksa. Nomor loro menciptakan sesuatu tanpa sadar. Au ma'adzuhul itu serta lali sakwuse ngerti. Itu namanya zuhul. Biyen iso saiki lali iku nyidhul. Nek biyen gak iso saiki lali goflah iku. Ya biyen iso saiki lali zuhul. Awil ghaflati utawa lali mutlak. Ghaflah iku lali mutlak. Biyen iso ya namanya ghaflah, biyen gak iso ya namanya ghaflah mutlak. Awil ghaflati utawa lali mutlak.
Au bit ta'lili utawa kelawan piye nek mengartikan ini. Taklil kan gawe alasan, karena ada alasan taklil mengadakan sesuatu dengan ilat, ada penyebab. Itu namanya bid taklil. Sengaja tapi ada penyebab. Itu namanya taklil. Mengadakan sesuatu dengan sengaja tapi ada penyebabnya. Namanya taklil. Sadar tapi enek alasan penyebabnya. Ya mergo ngene dadi ini. Au bit tabai utawa kelawan watak. Nanti dibahas ya, nanti dibahas itu. Ada berapa berarti ya? Yang namanya karohah itu kan iradah kebalikannya karohah. Apa? Mewujudkan karena mewujudkan karena terpaksa. Bukan kehendak siji. Atau mewujudkan tapi dengan tidak sadar, zuhur atau ghaflah, atau mengadakan dengan ada taklil, ya karena ini dadi ngene. Obahe ali-ali gawe arloji terus ning tangan, arlojine obah melok obahe tangan, itu namanya taklil. Au bitabi utawa kelan watek. Ya mergo landhep ladingi, tahune dibaca ya tugel wateke lading. Allah bukan seperti itu. Kalau seperti itu namanya bukan iradah. Namanya bukan iradah. Pakai taklil jenenge dudu iradah, pakai tobek bukan iradah. Nanti dibahas insyaallah nanti apa iki terusane. Qala syariqat arafta anna haqiqatal iradati, sejatine iradah ya iku al qasdu sejo ila takhsisil jaizi maring nentokaken gawe barang jaiz, memberi sifat, memberi apa, itu namanya takhsis. Memberi takhsis menentukan pada barang jaiz, diberi ketentuan biba'dima kelawan sebagian sifat. Biba'dima kelawan sebagian sifat ya juzu kang wenang apa ma alaihi ngatasi jaiz. Alaihi ingate jaiz. Ini maksudnya kalau masih ingat sifat jaiz. Ini balawat pompongeling berarti gini. Iradah, kehendak. Kehendak itu perannya apa? Kan gitu ya. Kehendak, iradah perannya apa? Tadi dijawab di sini takhsis. Memberi ketentuan. Itu namanya takhsis. Memberi ketentuan kepada barang jaiz, papan barang jaiz. Papan namanya barang jaiz. Allah memberikan ketentuan kepada papan ini. Itu peran iradah. Memberikan ketentuan yang ada pada papan. Itu peran iradah. Memberikan ketentuan kepada manusia. Itu namanya peran iradah. Ning papan iku opo ae yang ada di dalam papan? Persegi, putih, panjangnya sekian, lebarnya sekian, beratnya sekian, bisa dipakai nulis. Wow, macam-macam banyak di sini. Ketentuan-ketentuan di situ. Itu peran iradah. Nek apan dikelompokkan menjadi 6. Yang ada di dalam papan ada 6 di dalam bab iradah. Apa iku? Al-mumkinatul mutaqabilatu kemarin. Wujuduha wal adamus sifatu amkinatun asbinatun jihatu kadzal maqadiru rawathiqatu 6. Itu peran iradah yang diberikan ke dalam papan. Apa siji?
Al-wujudu awil adam. Al-wujudu awil adam. Diwujudkan apa ditiadakan papan. Allah menentukan nanti ada di musola Baitul Syakur nanti ada papan. Allah menentukan. Ada. Oh, tidak ada. Allah menentukan. Terus yang kedua apa? As-sifatu sifatnya. Sifat papan apa ae? Akeh sifate. Yang ketiga, zaman kapan papan diwujudkan? Tahun 2015 umpama. Tahun 2000 namanya tanggal berapa? Ditentukan. Itu az-zaman. Yang keempat, al-makan. Di mana tempatnya? Allah menentukan. Diwehi ilmu menungso diwehi ilmu Allah menentukan. Manggone ning ndi? Lungguh ning ndi? Ditentukan tempatnya. Yang kelima, al-jihatu. Arah. Nguri taneng ngarep taneng dhuwur taneng nisor. Al-jihatu. Allah menentukan. Yang keenam, al-miqdar, ukuran. Sapiro gedene papan. Umure papan sapiro. Al-miqdar. Menungso ya ngono. Allah menentukan besok akan lahir tahun ini. Allah menentukan. Wujud ditentukan si akan wujud. Tahun berapa zamannya? Oh, lahir tahun sekian. Di mana tempatnya? Allah menentukan. Sifatnya piye si Zaid itu? Ilmune sak kowe ilmu kaya ilmu. Sapiro al-miqdar gedene sapiro ilmune sapiro al-miqdar. 6. Itu peran dari iradah. Deloken bab iradah. Nah. Setelah kapan Allah menentukan? Fil azali. Allah menentukan tadi ini fil azali. Fil azali. Biyen Allah menentukan. Ini itu peran iradah. Terus Allah menentukan tiba saatnya lahir tahun berapa diwujudkan. Tahun berapa meninggal ditentukan semua. Itu peran kudrah. Pelaksanaan itu peran kudrah. Jadi pelaksanaannya itu peran kudrah. Peran kudrah. Itu biyen bab menerangkan iradah biyen lihat. Yo ngono yan, wis lali pisan kira-kira. Iki nek diterusno dawa maneh engko. Jadi gini, Allah duweni ilmu, ya. Allah duweni ilmu. Hayat dhisik hayat wis gak usah dibahas. Allah duweni ilmu, terus Allah duweni iradah. Allah duweni kudrah. Allah tahu itu namanya iradah. Dari iradah itu terkait dengan ilmu. Kapan Allah tahu? Ya zaman azali. Tahu itu namanya iradah. Besok akan ada, Allah akan menciptakan Abu Jahal. Allah tahu. Dan Allah menghendaki itu. Kapan? Zaman azali. Ditentukan ini zamannya. Pas zamannya lahir. Itu peran kudrah. Nah, jadi peran kudrah itu sesuai dengan iradah, pelaksanaan iradah. Iradah sesuai dengan ilmu.
Ini faham ahli sunnah wal jamaah. Berbeda dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah iradah itu terkait dengan perintah. Sebab Mu'tazilah membatasi kudrahnya Allah. Mu'tazilah membatasi iradahnya Allah. Mu'tazilah membatasi ilmunya Allah. Allah tahu secara global saja. Apa yang besok akan terjadi Allah belum tahu. Zaid iki alim apa ora? Oh nanti Allah belum menentukan, Allah belum tahu. Tergantung perjalanan Zaid. Ahli sunnah orang ngono, Allah tahu. Kapan tahunya? Zaman azali. Allah sudah menghendaki Abu Jahal. Allah tahu besok saya akan membuat makhluk namanya Abu Jahal. Ditentukan sifat yang ini lahir tahun ini. Oh, pas sesuai dengan perencanaan itu dilaksanakan oleh kudrah. Tapi karena semuanya ini terkait dengan Allah, maka kudrah, iradah, ilmu gak ono sing dhisik, gak ono sing keri. Semuanya adalah azali. Oleh karena itu ulama menyusun mestinya hayat dhisik, hayat, ilmu, iradah, kudrah mesti ngono. Cara akal ngono. Cara akal urip dhisik terus duweni ilmu, terus karep, nek wis karep melaksanakan. Ono cara akal, tapi karena terkait dengan Allah ini azali, gak ono sing dhisik, gak ono sing keri. Oleh karena itu ulama menyusun diwalik kudrah, iradah, ilmu, hayat. Kudrah, iradah, ilmu, hayat. Kudrah ditulis dhisik. Ngono. Nek cara akal kudrah mestine keri. Wa qad taqarrara. Itu namanya tahsisil jaiz bi ba'di ma yajuzu alaihi. Menentukan apa-apa yang ada pada jaiz. Jaiz contohnya papan, itu namanya jaiz. Apa-apa yang ada di dalam papan. Kapan Allah sudah tidak saya ulangi. Itu namanya tadi bi ba'di ma yajuzu alaihi. Wa qad taqarrara lan teman wis tetep apa anna qudratahu ta'ala iku ammatun. Iku ammatut ta'alluqi, merata hubungane. Li jami ilmu mungkinati maring sekabehane barang mungkin ya matahari, ya bulan, ya semut. Fayalzamu mongko tetep apa sing tetep ayyastakhila yen mustahil. Apa sing mustahil? Apa wuku sayin terjadinya sesuatu minha saking mungkinat bi ghairi iradatin kelawan tanpa iradah minhu saking Allah mustahil karena iradahnya Allah merata tanpa kehendak liwuku idzalika syai'i maring terjadinya mengkono siwiji-wiji tanpa kehendak Allah tapi terjadi mustahil. Wa dzalika ta mengkono wuku dzalika syai iku yanfi menghilangkan apa dzalik terjadi tanpa iradahnya iku yanfi menghilangkan apa dzalik iradatahu ing iradai Allah terjadi tanpa kehendak berarti Allah tidak punya iradah lak ngono balen. Kenapa kan berlawanan lidid di dzalika krana berlawanane lididdi dzalikal waqi'i krana berlawanane mengkono barang kang terjadi dengan iradah Allah. Wa illa lan lamun ora lam yantafi, kalau yantafi kose wa illa lan lamun lam yantafi ngono. Wa illa lan lamun lam yantafi lajek tama among kaya tine kumpul apa addidani barang loro kang berlawanan. Seperti apa contohnya addidani? Abu Jahal itu melawan Islam, tidak beriman.
itu dikehendaki Allah apa tidak dikehendaki oleh Allah. Andaikan terjadi tanpa kehendak Allah, itu bukan kehendak Allah, itu Abu Jahal itu sekarang Abu Jahal dewi. Ada dua hal yang berlawanan antara Allah berkehendak dan tidak berkehendak, berlawanan itu namanya mustahil itu. Bagaimana? Ya otomatis Allah tahu dan itu tahu itu namanya iroda. Allah tahu besok akan ada Abu Jahal dibuat kafir, itu kehendak Allah sudah. Ini iman. Itu namanya iman. Adapun kehendak Allah bagaimana, itu hak prerogatif Allah. Aku didadekno wong pinter ta wong bodho, itu hak Gusti Allah. Bukan kewenangan kita untuk mengetahui. Itu wewenang Gusti Allah. Bodoh, pinter terhadap kita ini, itu wewenang Allah. Ngono, karena wewenang Allah kita tidak boleh ingin tahu piye aku dadene takdir Gusti Allah wong pinter ta wong bodoh. Pinroh aku. Itu hak prerogatif Allah. Ya gak bakalan tahu. Nek ngono wis terserah wis Gusti Allah. Nek pancen aku pinter ya lak pinter-pinter dhewe senajan gak sinau. Akhire ngono. Iku namanya terlalu jauh. Melampaui wewenang Allah. Ngono. Lah bagaimana? Keimanan kita kepada Allah mutlak. Artinya ini kabeh kehendak Allah. Itu keimanan itu. Karena itu haknya Gusti Allah untuk menentukan kita. Ngono. Lah, Gusti Allah gawe aturan namanya hukum syara, namanya hukum akal, hukum-hukum alam iku lho, hukum alam, hukum akal, hukum tauhid, hukum syara, ada hukum ada hukum apa jenenge? Hukum alam apa namanya? Hukum adat, hukum adi. Hukum adi, ada hukum alam namanya hukum adi. Loh, karena ada hukum syara, ada hukum akli, hukum tauhid, ada hukum adi, hukum alam. Kabeh sing gawe Gusti Allah. Keimanan urusan hati, kita beriman. Syara itu perintah Allah. Aku mlebu swarga tagak. Wis terserah Gusti Allah. Lah perintah sembahyang, ya sembahyang, itu namanya hukum syara. Sembahyang. Itu hukum syara, ngono. Lah hukum syaraknya kita diperintah sinau, belajar, mempeng, cene pinter, hukum syarak. Hukum alam yang ngono sama hukum adi yang ngono, kudu sinau, kudu belajar, cene pinter. Itu hukum dari Allah. Nah, ini yang kita lakukan. Keimanan tetap mengatakan kabeh kehendak Allah. Lah hukum syarak Gusti Allah perintah kon ndonga, kon usaha, kon belajar. Hukum alam yang ngono kita diperintah untuk belajar. Ya kita lakoni. Jadi ono kemampuan manusia untuk bertindak sesuai dengan hukum-hukum itu. Adapun keimanan itu wewenang Gusti Allah. Aku pinter tagak, itu wewenang Gusti Allah. Kalau kita ikut campur ke dalam, gak gelem sinau nantinya. Alah pinter gak pinter baca Gusti Allah. Paling ngono palian. Wayanfi lan ngilang apa zalik, siji kalau ada sesuatu muncul tanpa kehendak Allah berarti menghilangkan iradah. Kan begitu ya tadi itu. Yanfi dzalika mana iradatahu ta'ala. Juga kalau terjadi sesuatu tanpa kehendak Allah umpamanya akan menghilangkan apa? Wayanfi lan ngilangkan apa zalik? Ngilang napa dzalik? Apa iku? Ittisofa ing bersifatane Allah Ta'ala bizuhuli kelawan zuhul. Lali sing asale ngerti, berarti Allah zuhul. Enek sesuatu terjadi tanpa kehendak Allah berarti zuhul.
Oh biyen Allah iso saiki lali ngono. Wal ghaflati lan lali mutlak. Mbuh biyen gak iso, mbuh biyen iso. Li annahu makro sak temene zuhul lan ghaflah iku munafiyani ngilangaken karone lil qasdi maring sejo. Alladzi huwa kang utawi qasid iku maknal iradati maknane iradah. Jadi sesuatu kok terjadi tanpa kehendak itu berarti Allah kelebonan zuhul, kelebonan ghaflah. Zuhul ghaflah itu menghilangkan iradah. Terus apa itu? Wayanfi yang ketiga ya. Lan ngilangkan madzalik aidon halimane padha karo tadi ittisafahu ta'ala bizuhul. Ngilangno antakuna. Jadi aidon halimane padha karo ittisafuhu ta'ala bizuhul wal ghaflah. Ngilangno antakuna ing yen ta ana apa azzatul aliyatu zat sing maha luhur zatnya Allah. Ana iku illatan dadi sebab liwujudi syai'in maring anane suwiji-wiji minal mumkinati saking barang mumkinat. Wujudnya sesuatu tanpa kehendak Allah itu berarti Allah mungkin dadi ilat. Berarti Allah mungkin dadi ilat. Ini muncul karena adanya Allah sehingga keluar tanpa kesengajaan Allah. Itu namanya Allah jadi ilat karena tanpa sengaja terhadap wujudnya sesuatu itu liwujudi syai'in minal mumkinat. Ya mergo Gusti Allah ini akhirnya muncul itu tanpa kesengajaan Allah. Allah jadi ilat. Nah, itu jenenge ilat. Contoh tadi saya kata arloji digawe ning tangan. Tangane obah arlojine melok obahe arloji mergo ana ilat obahe tangan. Au mu'atsirat. Nah, ini rujuknya nih. Illatan au mu'atsiratan. Au mu'atsiratan illatan hobare. Anada iku mu'atsiratan utawa Allah dadi zat Allah dadi berperan nglabeti berperan fihi ing dalam wujudu syai'in. Allah nih zatnya Allah berperan bitobi kelawan watak. Bitobi kelawan watak. Nanti apa bedane ilat karo watak nanti mungkin ada. Mungkin ada. Oh, mungkin mbuh ana bene. Mungkin ada apa bedane ilat karo watak. Nek watak kan disengaja, nek ilat kan tanpa sengaja. Mang apa lali mang tak ilat itu enek watak apa mah ya bitokmi nek ilat tanpa ada kesengajaan ini apa toba ada kesengajaan li'anau krana sak temene kelakuan iku yalzamu tetep alaihi ing atase alai ingatasi antakuna dzatu illatan au mu'atsiratan. Apa sing tetep kidamu dzalikal mumkini kidame mengkono barang mungkin. Kok begitu piye? Liwujubiq tirani illati krono harusnya barengi ilat bimakluliha kelawan barang kang dekni ilati ilat. Contone tadi arloji karo tangan. Obahe arloji mergo melok obahe tangan berarti arloji wis ana, tangan wis ana. Gusti Allah gawe alam ini
bukan karena gawe, karena ilat umpama. Berarti wis ana Allah, wis ana bahan alam. Gusti Allah hanya sebagai ilat saja. Tanpa punya tanpa punya kesengajaan. Itu namanya liwuju biqtiranil illati bima'liha, sama-sama kidam. Yalzamu alaihi kidamu dzalikal mumkin. Allah ya kidam, alam semesta ya kidam. Lah ngono. Mergo apa? Alasane illat dan maklulnya harus sudah ada. Arloji ana, tangan ya wis ana. Lah nek Gusti Allah dianggap ilat, ya nek Gusti Allah ya ana alam. Allah hanya sebagai ilat. Lah ngono palian. Wa tabiati lan bebarengane watek. Wujubik tironillah bebarengane watek bimat bu'iha kelawan kang den barengi watek. Pisau dibacokno nang tahune tugel. Itu namanya watek. Bimat bu'iha watek. Kalau Allah itu sebagai watek saja, berarti wis ana Allah, wis ana alam semesta. Dadi matahari bahane wis ana, lah ngono palian. Itu namanya at-tabi bimat bu'iha, sama-sama kidamnya. Sama-sama kidamnya. Jadi kalau Allah menjadi ilat, berarti alam wis ana sadurunge, bahannya wis ana sadurunge, wujudnya tanpa kesengajaan Allah. Lah nek apan Allah sebagai watak, berarti ada bahan, ada Allah. Ngono. Iku jenenge wis kudu enek, kudu kidam alame, alam, bahan alam wis sudah ada, namanya kidam. Iku andaikan Allah jadi watak. Wa dzalika uta mengkono-mengkono wujubuk tiranil kid agose. Wa dzalika uta mengkono-mengkono kidamu dzalikal mungkin. Wa dzalika uta mengkono kidamu dzalikal mungkin. Jadi alam ini kidam. Iku yunafi menghilangkan apa dzalik. Kalau alam ini sudah ada bareng karo Allah, umpama sama-sama kidam, itu berarti kidamul alam ini menghilangkan irodata wujudi dzalikal mumkini ing ngersakno onone iki barang mungkin al-qadimi kang qadim. Nek wis ana alam, wis ana zaman kidam, Allah ya wis ana zaman kidam lho. Berarti alam gak butuh Gusti Allah. Berarti Allah gak duwe iradah. Li anal qasda krana sak temene sejone. Ila ijadil maujudi maring mewujudkan barang sing maujud. Iku muhalun, muhal. Nek sejo berarti tidak mungkin wis barang wis ana kok arep digawe oleh Allah. Wis ana kok arep digawe. Muhal itu wis ana kok karep gawe. Berarti ini wis ana ya gak ana iradah. Lah ngono palian. Idwa krana utawi ijadul maujud iku mimbabi tahsilil hasili sing bab ngasilaken barang sing wis hasil. Mewujudkan barang sing wis wujud. Iki wis ana tak sulape rek tidak diono, wis ana kok disulap dadi ana. Itu namanya tahsilul hasil. Alam semesta kidam umpama. Allah ya kidam itu kok diwujudno oleh Allah, itu namanya tahsilul hasil. Wali hadza lan krana arah iki mulai iko yalzamu alaihi kita mudalal li wujubik tiranil illah, keterangan sampai sana itu. Keterangan wadzalika keterangan kose wadzalika mana wali hadza lan krana arek keterangan mana keterangan
li'annahu yalzamu ahli kitamu dzalikal mungkin liwujubi iktirani, itu keterangan itu. Iku lamma ataqadat kalane meyakini sapa al mulhidatu ahli nyeleweng, golongan yang menyeleweng, minal falasifati saking ahli filsafat, ahlaka muga ngrusak hum ing mulhidah sapa Allah taala, meyakini annastina dal alami sak temene sandarane alam, menyandarkan alam ilahi maring Allah, menghubungkan alam semesta kepada Allah. Iku innama huwa ang bisni utawi istinadu sandaran alam kepada Allah. Iku ala tariq istinadil makluli ing atase dasare atau ing atase dasare dalan sendanane maklul ilal illati maring ilat atau sendenane tobe maring matbu. Jadi ada ahli filsafat yang mengatakan Tuhan itu kidam, tidak ada awal. Alam juga kidam, tidak ada awal. Tapi hubungannya alam dan Allah hanya sebatas ilat, ngono palian. Hanya sebagai batas penyebab. Qalu ngucap sapa mulhidah bi kidamil alami kelawan kidami alam. Wa nafau lan menafikan sapa mulhidah, menafikan membuang. Wa nafau lan menafikan sapa mulhidah la'anahumullahu jami'as sifatil wajibat ing sakabehane sifat wajibat, kudrah, iradah, ilmu gak ana. Karena alam sudah ada, Allah hanya sebagai penyebab. Ngeniku limaulana sifat wajib limaulana jalla wa azza minal qudrati wal iradati wa ghairi malal liyane kudralan iradah. Itu jadi Allah wis ana, alam wis ana, berarti Allah hubungan dengan alam ya hanya ilat saja. Tangan wis ana, araji wis ana, terus obah ya bareng ngono ae. Itu namanya ilat. Wa dzalika utai mengkono nafyus sifah al wajibah. Nafau tadi itu. Nafyus sifah al wajibah, Allah tidak punya sifat kudrah, iradah, ilmu, hayat sama basor kalam. Iku kufrun surahun, kufur sing jelas. Oh ini perbedaan ilat dan tobe ini. Wal farqu ta perbedaane bainal ijadi antarane mewujudkan ala tariqil ilati secara ilat, wal ijadi lan mewujudkan ala tariqit tabi secara watak. Piye mewujudkan karena Allah sebagai ilat, mewujudkan sebagai watak piye bedane. Wa ing kana senajan ana apa ijad ala tariqil ilah dan ala tariqil tabi iku mustarika ini gabungan podo sama-sama fi adamil ikhtiyari ing dalem ora anane milih, sama-sama bukan pilihan, sama-sama bukan memilih. Obahe arloji melo obahe tangan, berarti wujudnya obahe arloji tanpa kehendak, sama-sama tanpa kehendak. Karo apa namanya sing watak mergo ini wujud ini sudah otomatis, mergo ini wujud ini watak, mergo enek bahan iki terus sampe dadi iki, itu namanya watak. Itu sama-sama tidak ada ikhtiar di situ. Bedanya apa? Kan sama-sama tidak ada ikhtiar, sing bitorikil ilah juga tidak ada ikhtiar, karepe Gusti Allah hilang tanpa iradah berarti. Atau watak ya Allah gak duwe iradah, itu namanya sama-sama mustarika ini fi adamil ikhtiar. Bedanya apa? Iku anal ijadah sak temene wujudkan bitorikil ilati ikula ya tawaqqafu ora bergantung apa ijad bitorikil ilah, tidak bergantung, ora kandek
ala wujudi syartin ing atase wujudi syarat. Ka ono syarat. Lan walalan ora butuh maneh intifai mani'in ing ora anane mani'. Ing ora anane mani'. Itu nek ilat arloji digawe. Obahe mel obahe tangan namanya ilat. Itu tanpa ada syarat, tanpa ada mane. Tangane obah arlojine mesti melok obah. Gak ono manek, gak ono syarat ning kono. Tapi nek ijad karena tobe ono syarat. Harus tidak ada manik. Wal ijadalan sak temene mewujudkan. Bitori kita kelawan dalan watak iku ya tawaqqafu butuh apa ijad. Ala dzalika ing atase mengkono wujudi syartin lan intifa'u mani'in, adanya syarat dan tidak adanya manik. Iku nek apan ijad bitabi api membakar. Nah, kan andaikan ya watake geni ngobong. Watake geni ngobong namanya bitabi. Nah, kalau bitabi ada persyaratan. Dan harus tidak ada manik. Ngono. Persyaratannya apa? Genine kudu ditukno nang kayune baru iso kobong. Syaratnya ngono. Tidak ada manik, nenek manik apa? Kayune teles. Diobong ya ora iso. Itu namanya ada manik. Jadi nek apan bitorikil tabai harus tidak ada manik dan harus ada syarat. Nanti wali hada mana tabi ya iku ya ala dzalik matane wujudu syartin wala intifa imaniin wan wali hada lan krana arah iki perbedaan antara peran apa mang tombak lan ilat. Nah itu perbedaan antara ilat dan tombak. Wali hada lan krana perbedaan ilat al farqu ya bainal ijad bitorikillah dan al ijad bitorikit tabi, itu namanya wali hadza. Dengan adanya perbedaan ini ya zamu tetap apa iqtiranul illati bebaringane ilat, yaitu tangan bimakluliha kelawan kang den ilati ilat yaitu arloji kata harukil usbu'i kaya obahe apa jenenge driji ma'al khotami sartane ali arloji karo tangan alati hiya kang utawi khotam iku fi ing dalem usbu' masalan umpamane fi ing dalem usbu' masalan umpamane wala yalzamu tapi ora harus apa iqtiranut tabiati barengane watak bimadbu'iha kelawan dan wataki watak. Contone ka ihrakin nari kaya ngobengi geni. Ma'al hatabi sartane kayu. Itu harus ada persyaratan apa? Genine ditukno ning kayu. Lah ana krana sak temene kelakuan ada harus tidak ada manek apa manek teles. Liane kelakuan iku kode layah tariku terkadang ora kobong apa hatab binari kelawan geni liwujudi mani'in krana anane manik sing mencegah wawa te manik iku al balalu teles iku al balalu teles endi fihi ing dalem hatab masalan umpamane au takhallafa utawa ngari au takhallufi syartin ngono au takhallufi syartin utawa karine syarat contone ka adami mumasatin nari kaya ora anane ndemake geni mumasatin nari ora anane ndemake geni lahu maring hatab tidak memenuhi syarat ora iso kobong kayune. Itu nek apan Allah sebagai watak kudu gak ono manek dan harus ada syarat yang lain.
Nek apan Allah itu hanya sebagai ilat saja, maka harus tidak perlu syarat macam-macam, tapi tidak ada kehendak. Sama-sama tidak ada kehendak itu. Ini melawan orang ahli filsafat yang mengatakan alam ini kidam. Ini melawan ahli filsafat yang mengatakan alam ini kidam, berarti Allah itu mungkin hanya ilat, Allah itu mungkin hanya wate. Wa hadza utawi al farqu iku fi haqqil hadis sing dalam hae barang anyar. Kalau kita terapkan untuk barang anyar ya ngene iku ancine. Amal bari anapun Allah zat kang ndadekaken. Adapun terkait dengan Allah yang Maha Mencipta, Jalla wa Azza, iku falau kose ama ya, iku falau kana mongko lamun ana apa fi'luhu penggaweane Allah. Iku bitalili kelawan gawe ilat. Allah hanya sebagai ilat saja umpama. Iku bitalili kelawan gawe ilat. Au bitobito kelawan watak. Andaikan Allah itu ilat atau Allah itu watak, lazima mongko tetep apa kidamul fi'li, kidame perbuatan fihi ma ing dalem karone taklilan tobe, berarti alam ya kidam, perbuatan ya kidam, lak ngono palian. Man hale bareng liwujubi kidami karena wajibi kidami Allah taala, waqtironil fi'li lan barengi perbuatan, waqtironil fi'li lan barengi perbuatan ya Allah ana, perbuatan ya ana, bahan ya ana, ngono palian. Khina idzin nalikane iki kana fi'lu bit ta'lil au bit tab'i. Hina idzin nalikane iki kana fi'lu bit ta'lil au bit tab'i. Biwujudi kelawan wujude Allah. Dadi apa biwujudi iki rek? Ta'ala. Oh, dadi ta'lil biwujudi kelawan wujude Allah. Dadi ta'lil mau dadi tab'. Amma alat taklil anapun iktiron ing atase gawe ilat. Kalau Allah bareng tok dengan perbuatan dan alam, itu namanya amma alat taklil bareng. Iku fadhahirun, jelas itu keliru wisan. Iku fadhahirun, jelas ning ngono, berarti wis dianggap Allah tidak berperan sama sekali. Alam sono tanpa kehendak wis, Allah hanya sebagai taklil. Iku fadhahirun, jelas piye ora rasional. Wa amma ala tabi'i, sekarang Allah dianggap sebagai watak. Wa amma ala tabi'i iku fala yasihu mongko ora sah apa ayakuna yen to ana iku sama ing dalem kono zaman azali. Andaikan Allah itu watak saja, maka ora bener kalau ada manek. Kalau dikatakan harus maneknya tidak ada, karena terkait dengan watak mesti ono syarat, ono hilangnya manek. Iku sama ing dalam zaman azali apa maniun manek. Wa illa namun yasihu, wa illa lamun yasihu ayakuna sama maniun, berarti ada manek piye? Lazima mongko tetep apa alayu jada yen to ora enek lan ta gak? Kano ditambahi. Lazima mongko tetep apa alayu jada yen to ora wujud apa alfi'lu penggawe abadan ing dalam selawasi. Kalau Anda ke manek ya tidak akan ada. Oh, nenek manek kaya kayu teles namanya ada manek. Kalau ada manek ya tidak akan ada alam semesta abadan selawasi, tidak ada perbuatan. Lianna dzalikal mani'ah, karena sak temene manek iku layakunu ora ana, yen to iku layakunu ora ana pemanek ora ana iku ila qadiman, pasti harus qadim juga. Nek pan Allah sebagai ilat berarti maneknya ya qadim, yang tidak mengganggu Gusti Allah, sehingga wujudlah alam semesta ini. Paling ngono wis ana manek, wis ana syarat. Itu andaikan Allah itu apa namanya top
tabe. Wal kidamu wal qadimu tawidat sing qadim kusip bukan zat saja. Wal qadimu sing qadim apa itu alam, apa itu apa ae lah enek sing qadim iku layan adimu ora ilang apa qadim. Abadan ing dalam selawase nyatane alam semesta ilang. Ini bisa hilang, berarti ora qadim. Wala yasihulan ora bener, ini andaikan Allah itu watak loh. Wala yasihulan ora bener apa takhiru syarti karine syarat. Lima yalzamu lima krono apa maksud iki? Lima krono apa iki? Ma iki ning kene. Maksudnya jero ono lima yalzamu yakni adamul qadim wal mani. Piye maksudnya? Wala yasihulan ora bener apa takhirus syarti andaikan Allah itu tabe kerine syarat akhirnya ora wujud mergo tidak ada sentuhan api karo kayu sehingga tidak terbakar. Ini gak bisa wujud mergo tidak ada sentuhan antara Allah dan apa begitu. Itu jenenge tidak memenuhi syarat. Tidak benar kalau kerine syarat lima krono sesuatu yalzamu kang tetep aling tasimma bayane tasalsul minat tasalsuli saking tasalsul akan terjadi tasalsul andaikan Allah itu sebagai watak. Ini watak kan membutuhkan persyaratan. Berarti akan terjadi tasalsul. Dhisik endi lading karo tugele tahu karo tahune. Oh ya, mbuh iku dhisik endi ku ngono. Akan terjadi tasalsul itu andaikan Allah sebagai watak. Ngono. 5 krono tasalsul yalzamu kang tetep fa'ilin nang ndi alai ngatasim alai apa ma alaihi ing ngatasi takhirus syarti ngono alai ing ngatasi takhirus syarti bayane ma minat tasalsuli saking tasalsul ngono yalzamu tetep ma alai ing ngatasi takhirus syarti bayane minat tasalsuli tasalsul ya imang antara lading tugel tahu karo tahu dhisik endi terjadi tersalsul nanti. Itu andaikan Allah sebagai watak. Wis ana bahan, ana Allah, ana syarat. Dhisik endi ku? Ngono. Endi? Fali hadza mongko krana arek iki kana di dalam mungkin li ajli ma dzukira mim butlani kidamil muqaranah iku fali hadza mongko krana arek kana mana kana itu kalau di dalam itu keterangan al-madkur dari batalnya muqaranah ini ketika rujuk biasa ya kana nanti kana mang kana fi'luhu bit ta'lil au bit tabai ngono itu falihada kulna mongko dawuh sapa kita berpendapat fima ing dalam barang keterangan sabako kang liwat apa mah dawuhno ana ing sak temene kelakuan iku yalzamu tetep andaikan tetep ala taqdiri ta'lili ing atase memperkirakan taklil ngira-ngira taklil Allah itu taklil umpama awit tabai memperkirakan tabak fi haqi ta'ala apa sing yalzamu kidamul makluli awil matbu'i kidame maklul dan kidame matbu otomatis arloji karo tangan dhisik endi ya padha-padha ana endi sing dhisik itu namanya ilat dengan maklulnya Allah karo alam andaikan Allah ilat dhisik endi ku bingung nanti awil matbu'i utawa kang dinwataki pisau
Tugele tahu karo tahu mang. Wa qad qamalan temen wis jumeneng opal burhanu dalil burhan ala wujubil khuduts ing atase wajibe anyar likul lima keduwene saben-saben barang likul lima siwa saliyane Allah taala wa ala wujubil kidamilan dalil ing atase wajibe kidami wal baqai lahu kedene Allah taala jalla wa azza wis ana qad qama al burhan ala wujubil khudus wa wujubil khudus likulli ma siwah terus juga wala wujubil kidamil baqai lahu Allah wajib kita baqa sedangkan yang lain wajib khudus jalla wa azza fatayana mongko dadi tertentu apa ana sak temene Allah taala iku fa'ilun zat sing agawe bimahdil ikhtiyari kelawan murni pilihan Allah wa batalan batal apa madhabul falasifati madhabi ahli filsafat apa iku wat tabai'iyina lan ahli watak atau apa namanya ahli biologi ahli fisika ahli fisika ya tabai'iyyin ahli ilmu alam gitu adzalla muga-muga ahli watak ahli fisika adzalla muga-muga yang tidak bertuhan adzalla muga-muga ngino hum ing falasifah wa tabai'iyyin falsafah sing ndak Islam sapa Allah taala apa iku? Wa akhlalan nyepekaken sapa Allah. Wa akhlalan nyepekaken sapa Allah. Minhum saking membersihkan minhum saking kelompok-kelompok falasifah dan tabai'iyyin al-ardu ing bumi. Muga-muga dihilangkan dari bumi, paling gak pikiran-pikirannya wonge sadar. Walhasil utawi kesimpulane iku anna aqsamal fa'ili, sak temene pembagian fa'il wong kang agawe. Bihasabi takdiri kelawan milang-milang ngira-ngira. Al-akli yang bangsa akal bukan pandangan tauhid iku salah satu telu secara akal pemikiran fa'il ada 3 wong berbuat itu ada 3 cara akal ngono wong berbuat berarti ada 3 nih cara tauhid yang berbuat hanyalah Allah siji fa'ilun wong kang agawe bil ikhtiyari kelawan pilihane dhewe wa huwa fa'il sing bil ikhtiyar iku alladzi zat ya ta'atta kang dadi gampang minhu saking alladzi fa'il apa al fi'lu perbuatan wa tarkulan ninggal apa al fi'lu perbuatan wa tarkulan ninggal fa'il bil ikhtiyar itu orang yang berbuat iso menghindar iso ninggalno iku jenenge fa'il bil ikhtiyar. Yang nomor 2 wa fa'ilun wong sing agawe bitaklili kelawan gawe taklil ilat. Wa wa utawi fa'il bitaklil iku alladzi fa'il ya ta'at kang dadi gampang. Minhu sang fa'il opal fi'lu nglakoni dunat tarki duduk ninggal. Iso nglakoni ning ora iso ninggal itu namanya taklil. Kaya Ubay Arloji, Ubay ali-ali mang Arloji mang. Iso nglakoni Ubay Arloji iso, tapi ninggal ora obah gak iso mergo tangane obah. Iso melok nglakoni Ubay Arloji tapi gak iso meneng mergo tangane obah. Iku jenenge iso nglakoni ning ora iso ninggal. Wala yatawaqqafu lan ora butuh apa fi'luhu agawene taklil mang. Agawene fa'il. Apa fi'lu agawene fa'il
tidak butuh ala wujudi syartin ing ngatasi onone syarat wala lan ora butuh maneh intifai mani'in ing ora anane mani. Nomor 3 wa fa'ilun lan wong kang agawe bitabi kelawan watai wa wa fa'il bitabi iku alladzi fa'il ya ta'ata kang dadi gampang min huseng fa'il opal fi'il nglakoni iso nglakoni tapi gak ninggal duna tarki duduk ninggal nek ninggal gak iso tapi butuh wa yatawaqaf lan butuh apa fi'lu perbuatane fa'il mang butuh ala wujudi syart ing tase anane syarat wa antifa'il manilan ora anane mane. Fa'il yang ketiga adalah fa'il bitab'i. Piye fa'il bitab'i itu? Iso nglakoni ning ora iso sik. Iso nglakoni ning ora iso ninggal terus sama dengan taklil tapi enek persyaratan yaitu butuh syarat lan tidak ada mane. Wa hadhil aqsamu tawiki penggawe. Bagian asalah yang telu fa'il tadi itu ada 3 macam fa'il bil ikhtiyar, fa'il bit tab'i, fa'il bit ta'lil. Kulluha iku maujudatun ono indal falasifati menurut ahli filsafat. Wa tabaiyin. Walam yujad lan ora ono ora ditemu minha sing salasah indal muwahhidina. Indal mukminin ya. Wong menurut wong mukmin. Mana indal mukminina illa wahidun kejaba siji wa huwa wahid iku al mujid bil ikhtiyar al fa'il bil ikhtiyar fa'il bit tab'i ka ono fa'il bil ta'lil juga ka ono yang ada hanya fa'il bil ikhtiyar summa huwa mongko ta mujid bil ikhtiyar siapa itu iku khosun tertentu biwahidin kelawan sing siji zat sing siji wa huwa wahid iku maulana jalla wa azza idla mujida krana ora ana wong kang mewujudkan itu maujud siwahu sakliyane Allah tabaraka wa ta'ala. Jadi yang adanya Allah. Itulah fa'il bil ikhtiyar. Iso berbuat, iso ninggalno. Titik wis. Sekarang ini. Piye? Sapa sing nglakoni? Oh, sing nglakoni si A. Sapa sing berbuat si B? Dudu Gusti Allah ngono iku. Atau iki gara-gara ini motong ya kobong mergo geni mergo ngene iku namanya ilat obah iki melok namanya toba obah iki karena obah iku namanya taklil wa mahma jarolan semongso lumaku apa lafut taklili lafat taklil fi ibarati ahli sunnah ing dalam ungkapan ahli sunnah sinawo cene pinter itu namanya ungkapan-ungkapan konek sinau pinter kon ungkapan-ungkapan ahli sunnah iku piye ngene iku falaisa mongko ora ana apa muraduhum kang den kersakaken ahli sunnah bihi kelawan taklil ora ana iku illa subutat talazumi kejaba mung anane saling netepi illa subutat talazumi kejaba iku illa subutat talazumi kejaba anane saling netepi baina amrin antarane sesuatu amrin antarane belajar karo pinter tugelen sapa sing nugel mang apa nganggo apa sing nugel ladeng ya sing nugel iki mang sing nugel Zaid iki itu piye ungkapan itu artinya ada hubungan
onone hubungan ngono ae, bukan berbuat, onone hubungan. Lah hubungan mang imma aklan ono kalane ing dalam hukum akli au syara'an utawa ing dalam hukum syara' min ghairi ta'thiril illati saking tanpa oleh berperane ilat oleh nglabeti ilat fi makluliha ing dalam kang den ilat albatata hale pasti sapa sing ngobong Zaid ngobong ngau geni ku obong kabeh ngene iki itu ungkapan yang biasa kita ucapkan itu maknanya apa? Ada hubungan antara api dengan membakar, bukan lepas dari peran Allah. Pemahaman kita bagaimana? Ada hubungan api dan membakar, tapi yang berperan adalah Allah. Itu namanya min ghairi ta'thiril illati, tanpa ada peran api, tanpa ada peran watak tadi itu. Ini jadi sapa sing nglakoni? Zaid iki sing nglakoni. Bukan berarti lepas dari Allah. Itu ada hubungan Zaid karo nglakoni, ngene hubungan Zaid karo nglakoni ana hubungane. Tapi Zaid tidak berperan. Itu namanya mi ghairi ta'thiril illati. Fa'rif mongko weruh sira dzalika ing mengkono muradu ahli sunnah. Muradu ahli sunnah min syarril waswasil khannas, sang kejahatane. Sapa sing gawe kejahatan? Orang itu minal jinnati wan nas. Ya jin sing berbuat, menungso sing berbuat. Itu bukan berarti lepas dari Allah. Bukan lepas dari Allah. Tapi ada hubungannya manungso karo perbuatan itu. Ono hubungane iku ono. Tapi tidak berperan. Min ghairi ta'tsirin. Ini faham ahli sunnah wal jamaah. Ono hubungane sinau karo pinter ono. Nek kepengin sinau, kepengin pinter sinau. Tapi sing berperan adalah pemberian ilmu dari Allah, bukan sinau nih. Itu namanya min ghairi ta'tsirin. Jadi ungkapan ahli sunnah sinau cek pinter, bukan berarti itu terus Mu'tazilah ndak. Itu maksudnya adalah ono hubungannya antara sinau karo pinter, tapi tidak berperan. Sing berperan sapa? Allah. Ngono fahamai ahli sunnah wal jamaah. Fa'rif ruwasira dalika mengkono-mengkono murad. Wala taghtarra, lan aja kebujuk sapa sira bi dhahiril ibarati kelawan lahire ungkapan-ungkapan. Ungkapan-ungkapan lahiriah. Fatahlika mongko sebabe rusak sapa sira. Fatahlika mongko sebabe rusak sapa sira ma'al halikina saking sartane wong sing rusak-rusak kabeh. Wa inna ma fassarna lan ang pesine jelasno sapa ingsun ke musannaf. Oh titik tadi sih halikin titik. Wa inna ma fassarna lan pinen jelasno sapa kita al karohata ing lafat karohah. Kami perjelas bi adamil iradati kelawan kata-kata adamil iradah. Itu mana awal tadi itu? Qolal musannifu itu ya. Mana? Qolal musannifu mang. Halaman 137 ya. Mana halaman itu ijadu sanin ma'al karohati. Mana? Terus ditafsir apa? Wa inna ma fassarna adamul iradah. Al karohata bi adamil iradah. Al karohah bi itu ay adami iradah itu ya. Adami iradah. Ngono iku. Itu kok dijelasno ngono lapo iki?
Endi? Li apa iku? Nahtariza supaya njabakno sapa ingsun. Oh ngono. Bidzalika kelawan mengkono tafsir al-karah ditafsiri adamul iradah, khawatir campur dengan karohah hukum fikih ngono lho maksudnya. Bidzalika endi mang? Ikram tafsir minal karohati membedakan minal karohati saking makruh allati hiya allati hiya kang utawi karohah iku min aqsamil hukmi syar'i saking bagian hukum syara'. Wa hiya utawi karohah sing hukum syara' iku tolabul kafi menuntut nyegah, menuntut meninggalkan anil fi'li saking perbuatan tolaban kelawan tuntutan ghairu jazimin kang ora mantep. Menuntut meninggalkan perbuatan tapi tuntutannya tidak tegas. Iku jenenge karohah. Sehingga karohah tadi ditafsiri adamul iradah agar tidak campur dengan karohah yang bermakna makruh dalam hukum fikih itu. Fadzalika mongko tengono karohah sing syara' karohah fadal ngono karohah sing mamang karohah sing alati min hukum syara' iku yasuh sah terjadi untuk Allah. Allah geding iki. Oh iya makruh itu. Makruh namanya. Apa sing sah bener apa antajtami ayen to kumpul apa karohah mang ma'al ijadi sartane mewujudkan. Bahkan Allah melarang, tapi Allah juga nggawe arak. Oh iya, Allah yang menciptakan arak, tapi Allah melarang minum arak. Allah memakruhkan wong rokokan umpama, tapi Allah ya nggawe baku. Iku mal ijadi sarta mewujudkan ing makruh. Mal ijadi sarta mewujudkan ing makruh. Yo nggawe baku barang. Ngono. Iku kumpul ya Allah memakruhkan tapi ya Allah gawe baku. Makanya nek dokter sawahe wombo. Apa nandur baku. Tapi ning tulisane nok dokter iku awas jangan merokok. Tapi nandur baku akeh. Iku jenenge geting tapi gawe. Fayu jitu mongko mewujudkan sapa Allah taala al fi'la ing penggawe ma'akaro hati sarta gedingi Allah lahu maring fi'al bukan hanya geding tapi melarang ainahyi tegese melarangi Allah ainahyi tegese melarangi Allah anu saking fi'al apa iku kama adalla kaya oleh nyasarno sapa Allahu Gusti Allah kathiron ing wong akeh kathiron ing wong akeh minal khalqi saking makhluk ma'anahi sarta nyegahi Allah lahu maring khalq kathiron lahu maring kathiron minal khalqi nyegah andalika dolali saking mengkono kesasar iku bisa terjadi makruh dalam artian fikih. Amal karohatu bimana adami iradatillahi adapun utawi karoha bimana adami iradatillahi kelawan arti ora anane kersane Allah taala alfila ing penggawe alfi'al ing penggawe iku fayastahilu muka mustahil apa ijtima'uhuma kumpule ijtima'uha ya kumpule karoha gak karep tapi mewujudkan itu tidak mungkin. Ma'al ijadi sarta mewujudkan kumpul ma'al ijadi sarta mewujudkan. Idh yastahilu krana mustahil apa ayyako ayan to terjadi. Apa iku fi mulki maulana ing dalam kerajaan Gusti Jalla wa azza apa sing terjadi mas sesuatu la yuridu kang ora ngersakaken sapa Allah ing ma. Oh,
la yuridu ngersakaken sapa Allah wuqu'ahu ing terjadi ma ing tumibane ma fatanabah mongko sadara sapa sira fahamlah kamu lihadin nuktati mari iki faedah al ajibati kang bagus mengherankan kang bagus fi dzalika taqyid ing dalam mengkono-mengkono batasi ing dalam batasi karohah bi makna adamul iradah alladzi qayyatna kang batasi sapa ingsun Allah ingsun ke musannaf qayyatna kang batasi sapa ingsun ke musannaf bihi kelawan alladzi mang al karohata ing karohah fi aslil aqidati ing dalam kitab matan ing dalam kitab akidah kitab matan yaitu tadi ditafsiri dengan adamul iradah wabilailan iklawan Allah ta'ala at-taufiq utawi pitulung summa qala wa kadza yastahilu alaihi al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim fa'ana katihim wahdinal husna bihurmatihim wa tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'fa bi barakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amit fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.